Ini Prabowo. Siang. Aku ya matur nuwun karo kakangku iki. Wah, ayo karone ya sore iki diceki karo jenenge Dici Prati. Oh, Dici Prati ya. Sampeyan matur nuwun karo aku. Aku matur nuwun Kang. Sampeyan matur nuwun karo aku. Iya. Mbak-mbak penyanyi matur nuwun karo aku. Heeh, driver pun sing urung. Aku ya tak matur nuwun. Nggih. Kangge Pak Tommy sekalian Bu Puji sekeluarga. Sampeyan nuwun Pak Bu, ampun mensejahterakan kere-kere Indonesia. Lara kere ngopo wong paceklik wis sesak setahun lho iki. Cocok nyambut gawe ya lagi pisan neng gone Pak Tommy iki ya. Nggih, Pak ngapunten kawontenanipun rombongan gareng tralala nggih ngeten niki, Pak. Nggih wonge nggih kucel-kucel leli-eli ngeten niki. Saiki dora rata, mangane okeh-okeh. Kula matur kok Pak Bodo. Lah iya. Pak nanggap rombongan kula niku padha kaya nanggap rampok kula ngeten. Soale wonge okeh. Nggih. Ane nggone ora tek jembar ki Mas mboten napa-napa mangke ya tengene lak saged tengene gunung ya kiwone kiwone papringan. Iya. Ning ya ngemu papan ya Pak Boto. Alhamdulillah menjalin silaturahim kalian kulawarga Bapak Tommy. Muga-muga pepanggihan awan iki njalari berkah lan barokah. Amin. Dateng kita sesuk. Ana layang asih, ana layang, ana layang, ana layang. Nge ora kagetan no. Ora kaget no soalnya karo kaget nih mau di pas nonton film ngono karo obo. Buka YouTube ning nek gareng tralala kuwi campur carine didadak pancal mobil iki ono layak ono layak Mas ono layak ono layak ono layak ono layak tak tutuk tak tutuk tak tutuk ya jos ketak sing nyambut gawe karo ora kan ketak. Heeh, sing ora nyambut gawe mung keteng. Engko sing yoga build up karo yoga banjelang kan ketak. Wis genah ana wis ketak kok. Ketak. Enek. Omangkat wae kaos e ireng tulisane musisi banjelang. Wah, enggak kok. Ana layang ora wis to. Iki sesarengan campur sari gareng tralala. Iki campur sari iki Mas, iki sing tuku saka Sukoharjo. Nggih. Sing tuku. Iki sing ana wono diri. Nek ben kuwi
campur sarine sahidna. Nggih. Kuwi bengek. Saiki tak tuku, Mas. Sa tuku. Waduh. Dadi sahidna tak tuku tak sak teleser-telesere tak tuku. Nah, kandhane tukang ngirik-ngirik ya teko. Ana layang ta iki? Ana layang, Mas. Ana layang makatra. Ana layang, ana layang. Diwaca. Diwaca. So saking Mbok Tri Esni. Pundi Mbok Tri? Mbok Tri Esni. Mbok Tri Esni. Ngersake lagu Kembang Rawe. Ya, dari Sekar Bintul lah wih. Terus Konco Sinoman. Ngersake layang Dungo Restu. Ndas Gereh. Waduh. Waduh, Ndas Gereh wih. Anaknya Ndas Manyul. Layang Dungo Restu, Ndas Gereh, Tanpa Batas Waktu, Satru, Cidro Dua, Wis Tatas, anu mbok tuku kaset wae Mas Deo Kemen. Kau rapopo tegesi ini ditresnani kok ya. Kau sengisok kabeh diatur ke ini. Nah, pinongko tondone awake dhewe gelem seduluran karo warga masyarakat mriki. De Erwin, monggo. Masuk. Coba. Iya. Testing. Win-win. Iya. Ki permintaane saka Mbok Tri. Nggih. Mbok Tri kang pundi to niki Mbok Tri? Mbok Tri Esni. Engkang pundi? Oh, Mbok Esni kang pundi? Nggih, pinarak mriku nggih Mas, nyaket nggih Mas. Mbak Kakung, nggih. Kita lenggahipun Mbak Kakung. Goleki asmane Mbok Tri. Mbok Tri. Mbok Tri. Oke, ngaturaken ujug rawuh Kang Gareng. Nggih. Langkung-langkung ingkang kinurmatan ingkang ngasta kendhalining pemerintahan Desa Natah. Nggih, Pak Wahyu menawi boten ngelendo menika. Rawuh kalipun Ibu. Alhamdulillah. Nggih. Mbok Tri. Mbok Bapak Ibu Lurah, Bapak Wayudi matur sembah nuwun ngaturaken ujug rawuh sugenggahan estu keluarga Bapak Tommy Wibisono. Ibu Puji Lestari ngaturaken matur nuwun sanget. Mbok menawi sampun kawistara rawuh wijeng legahan sedami mirsani gatra. Gareng tralala. Sampun monggo. Mbak, aku arep goleki Mbok Tri Esni. Okay. Mbok Tri Esni nek nonton saka asmane. Yeah. Tri Esni iki piyane gedhe dhuwur. Nek mboten kalian nonton asmane lho ya. Iya. Yeah. Nderek tepang Bu Tri Esni. Among rawuh nek rak lan ya among tamu nggih. Masa iki? Alah. Oh. Mbak Rizky toh, wah biar ini cantik teman-teman. Mbak Ede Rizky. Ya Allah Mas. Sebelumnya biar ini cantik teman-teman. Imut-imut ya Mas. Karena penyanyiku cantik Mbak Tri ya. Masa loh. Imut-imut teman-teman. Imut-imut teman-teman. Ngerasanya kembang rame ya Mbak. Si Mbak tak dongake awet sehat. Amin. Awet gagah. Awet sing momong anak putu-putu nih. Amin. Mbak Kakung pun Mbak Kakung. Di. Oh niki. Mbak Kakung sehat. Awet sehat luar biasa niki. Lapi ye. Mbok Tri. Lapi ye. Niki. Ora lapi ye. Terus tukul nika terus putu Dik Rizky. Nggih. Dadi iki pake Bu Puji. Nggih. Dadi perkenalan antara Mbok Tri karo Pak sinten Pak? Kasno. Oh iya. Lapi ya. Mbok Tri karo Pak Kasno, terus tuwuh Bu Puji. Iya. Nah, Bu Puji ketemu karo Pak Tommy. Tommy. Berkembang biak metu Dek Rizky. Nah, bahasamu ki lho. Pak Gepeng. Oh. Iki bojone Gepeng iki. Loh, meteng meneh. Halah. Piye, Peng? Gepeng. Udan lore kok meteng neh to, Peng. Di lockdown kok ya, di lockdown di rumah saja kok ya. Meteng menang. Yang keberapa ini? Yang kedua, coba berdiri. Tak dongake ya. Mbak ngebuk weteng ya Mbak. Sehat cabang bayi ini, sok lahir kura, selamat anaknya, selamat mboke. Amin. Berapa bulan? Jalan 8, oh berarti ini diarani. Walau melaku, walau berangkang. Ini diarani. Anu jenenge iki diarani meteng. Oh iya. Lah
ya meteng lah piye lho. Gerbini. Meteng Pak. Soale ana perangane Pak, minturut karo sasi ganjil. Piye Mas? Telung sasi nyidam. Oh iya, terus? Nah, limang sasi hamil. Hamil. Pitung sasi kuwi bobot. Lah iki wis ngancik sangang sasi meteng. Terus bedane iki opo? Beda. Nyidam kuwi saka tembung nyirik daharan amis. Oh ngono. Mulane iki mlentong lak mergo dolanan barang amis, ya ta? Iya, dolanane barange gepeng amis kuwi. Lah dadi mlentong. Anu ya Mas, dadi keracunan iwak manuk ya Mas. Terus munggah meneh menyang limang sasi, kuwi arane hamil. Hamil. Hawane pengen ngemil. Oh iya. Ya karo gepeng tukoke nongko malah njaluk duren. Karo gepeng tukoke duren malah ngemah-mah gedhek. Lah iki jenenge hamil, pitung sasi iki jenenge bobot. Saka tembung bokonge amba wetenge abot. Waduh. Nek mlaku ndangak kaya Narada midak telek ora krasa bobot. Lah iki wis ngancik sangang sasi mulo diarani meteng. Meteng opo iki? Meteng titenono sing arep metu lak mak teng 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 ngono ya. Nggih. Apa sampeyan tau ngrasake? Lahir selamat anake, selamat mboke. Ya. Becik anake, becik mboke. Amin. Lanang pa wedok wis duwe SK urung. Dereng ngadeg nih, ngadeg nek pengen ngerti. Sampeyan iso Mas. Di USG Gareng. Lho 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 kepiye to ngadeg? Aku nek mung koyo ngene apa to? Mung kuli Mbah Dukun. Nah. Amit ya, amit sewa, amit sewa, amit cabang bayi, cabang bayi. Ya. Lah, piye Mas? Oh, wedok iki. Hah? Apa ya? Kok iso? Kok iso? Ini? Oh, lanang, lanang. Lho lho lho, kok beda lho Mas? Angete pindah nang ngene. Kok mudun ya, oh jarike, jarike. Sampeyan iki lho padure lho. Senenge Pak Gepeng. Lanang wedok padha wae, sing bagus sok mben dadi putra putri sing soleh lan solehah. Amin. Iso nyuwargake wong tuane, ndongakne becik marang wong tuane. Amin. Amin, amin, Allahumma amin. Aja lali syarate siji, sok syukuran nanggap gareng tralala. Sak rombongan mumpung yogaku jek do urip ya. Kayak sing yoga tuwek loro kae tak pecat, kok ora pecat-mecati to kae. Sing endi lho? Sing loro kae lho. So ben Mas Umar aku protes nek nata yoga ra kaya ngono kuwi. Lah kepiye? Kuwi sing kaya barongan pring aja kake ngarep ngono kuwi. Sing endi? Lho kok kake kuwi. Barongan pring nang ngarep dhewe. Sing nyuting bingung kae mau iki. Ya sing endi kang lho. Ya. Ki Mbok Tri, halo. Sing dikersane kembang rawe ning joget ya, Mbok. Nggih, siap. Pak Kasno nyuwun izin, Pak Kasno nyuwun izin. Nggih, Mbok. Ojo karo bapake. Lho, karo bapake. Gelem joget ning dikancane karo bapak. Nggih, Pak Kasno. Mangga tindak mriki Pak Kasno. Nggih. Nggo Pak Kasno ngancani Mbok Tri. Lagune kembang rawe ya, Dek Erwin. Ya torke kanca-kanca, kendange main dulu, musiknya menyusul. Lah, drong-drong, drong-drong. Loh, ya oke. Ya torke kembang rawe nih. Mbok Tri berdiri, mangga ya, Pak Kusno. Sudah berdiri ya? Bojone gepeng ora sah, ya lu bawa. Ora apa-apa ya, Mas, pemanasan kok ya. Boneka cantik, asing dari India. Boleh dilirik, tak boleh di bawah. Boneka cantik, berbaju biru. Boleh dilirik, tak boleh diganggu. Ya, yes. Ewer-ewer, ambyar. Bagian ewer-ewer, Mbok Tri sing bagian ambiar. Oh, ngono ya, Mas. Oke. Nggih. Ewer-ewer. Ewer-ewer ngoten nggih, Pak nggih. Ewer-ewer, Mbak Kakung. Ewer-ewer. Ya ya ya. Musik mandek sih, ben Mbah Kakung karo Mbah Putri ya. Mbah Kakung ewer-ewer, Mbok Tri ambiar ya. Ewer-ewer. Ambiar. Ayo, Mbok, ayo Mbok, Mbok. Ambyar ngono, Mbok. Ayo ni. Ayo. Ayo ta ni. Ambyar. Lah ya ngono kuwi ta. Ambyar, Mas. Di Paider Rizki. Piye? Rizki Maido kae. Mbak Edan, Mbak Edan, Mbak Edan. Rizki Maido. Yo, diatur ke lagune. Kembang rawe kanca-kanca. Gareng tralala, Ndok Erwin. Yo, sampai juga di pusing nggih. Pak Kasno mawon ngomong apa?
Olifah. Holifah. Olifah. Niku Olifah. Karo oli mesin apa nih? Mbak Olifah. Mbak Bu, iki Mbak Olifah, iki Mbok Tri. Mbok Tri. Luar biasa. Jogete Mbok Tri Isni. Iya, Mas. Yeah. Jogete iki piyai loro gur nginangi ning ngene. Kowe ngerti ora? Iya. Pamer cincin. Oh alah, ya pamer Allah. Pamer cincin. Nggih, tinggal joget iki tamune mlebu ora ngerti lho iki mau. Nggih, terus tekok karo Mbah, Mbah Kakung. Iya. Mbok Tri Isni ndilake jingklaan apa ngono kuwi. Luar biasa, tak dengar awet sehat. Amin. Setayanipun sehat, sehat, amin. Sehat. Alhamdulillah. Mbak Olifah, makanya ngerasake lagu nopo Mbak Olifah. Capek yang gunung. Wah. Wah. Deh, deh. Pengen yeah. Jengkleng tau jadi ngerti. Sisan sih. Buat mas-masnya yang ganteng-ganteng di sini. Ya. Oke, kesana Bobo, ya. Coba, kesana, kesana artis awer. Kesana ada mas. Tibu. Bisa awer tenang orang. Tenang no. Lagunya Angin Dalu Mbak Tari. Tari okay. Yang sudah menghadirkan muga-muga nuju prana ya nak. Amin. Katur sedaya para tamu menika saperangan tamu Pak Tommy. Bodong yeah. Sampun kepareng ngersake kondur. Oh, yeah. Bapak Ibu mugi konduripun para tamu manggih rahayu wilujeng. Amin. Ugi tamu ingkang katemben rawuh pun aturaken wilujeng rawuhipun Bapak Ibu para tamu mewakili tuan rumah yeah. Bapak Ibu Tommy ingkang mangkugati yeah. Ngaturaken gunging panuwun kang tanpa umpami wit rawuh panjenengan sedaya para tamu sedaya mugi saged ndayani berkah donga pangestu dateng nak ger Rizki. Rizki ingkang pun khitanaken nggih. Luar biasa tamune kathah pergo yo Pak Tommy ibu ki piyayine gampangan gapyak semangat gapyak nyedulur lahir batin coba papat keblat limo panceki rawuh sedaya nggih sing kerumatan karo ora kerumatan iya
ngantek kok lah piye wong ya sedulure akeh kok ngantek. Contone luar biasa kok. Sing ora kerumatan iki contone. Kaya sing ngedrap aku. Yo, Jaya barang iki ora kerumatan Jaya. Iki ora kerumatan. Ora kerumatan. Asline lha wis dicorek kok kakak. Tak kok iso pring ngono kok. Iya ya, Jaya. Ndek gawe iki mesake sing ngedram. Lah ya sapa keteng to? Undangane 2000. Oh nggih. Sing teko wong pitu marani ning omah Mas. Waduh sebabe eh diceng kae Mas. Keteng. Aduh kowe diceng le. Kula sok nyumbang ya le. Ning alhamdulillah kena nggo tulodhe kaya panjenengane Pak Tommy ngene iki luar biasa. Iki ketok banget Mas. Iki ya muga-muga wae ya Mas iki sing melu nyengkuyung buat repote termasuk kadang parkir Karang Taruna ibu-ibu sing makarya ana wingking sing leladi ana meja prasmanan kabeh ya pinaringan semangat amin mergo ngladeni tuamu sing kaya ngene kathahe wis kawit ndek wingi kabare yo Mas luar biasa iya matur nuwun karo Pak RT Pak Dimin direwangi godhok wedang lho. Lah iya. RT nggonku iki jas-jasan. Lah iya. Enek kene godhok wedang lho, godhok kuwi piye to ngene iki? Jaya apa enak? Tegese ora pilih-pilih gawean. Sengkut gumregut dadi siji sengkuyungan, persatuan dan kesatuan. Nggih, gepeng lho lho lho. Lho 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 dilom. Meteng meneh. Kandhang iki. Iki ngene. Nggih. Aku nganti Mbak Erwin. Iya. Kimo aku nyun pangapunten sejenak yang di studio 1 saya tinggalkan. Oke. Okay. Karena saya akan menuju studio 2. Oke. Okay. Tepatnya di dapur Pak Tommy. Oke. Okay. Di sana banyak ibu-ibu sing masak. Di antaranya. Tadi minta pokoknya kon jaluk tulung penyanyine karo Mas Gareng kudu rono. Ya. Mulai iki dilegani mergo niku ya melu nyengkuyung buat repote Pak Tommy kalih ibu Puji. Oke. Okay. Mbak Erwin. Maju. Yo, tak sugokke ning pawon. Ya. Son iki nek apik ngene iki ya. Aku gumun son RPR lho. Iki mbok sone to Mas. Son ora nganggo solar wae kaya ngene suarane lho. Aku ya gumun kok. Tenan son laku entut ing ngene iki. Iki lho. Sepat kok rame. Erwin iki. Piye? Suwe tenan iki ra tak didik aku lak karimah. Apa ya benakne kotang kok ning arep syuting iki wae. Ambok ya ra tak madhep rene lah ya penak. Benake kotang kok ya ning arep syuting. Lah separ madhep rene lho Mas. Ya aja. Wong madhep syuting kesenengan tukang syuting. Mergo kulino. Oh wis tukang syuting lirikane otomatis. Aduh. Mas, jarene kon ngokae sedakoe. Sedakoe ya ora ngonoan kuwi kok. Sedakoh iki ya kaya panjenengane Pak Tommy. Nah, kuwi sedakoh. Ngerti enek wong-wong sing do keserakat, do paceklik terus gage-gage punya inisiatif ditanggap. Lah kuwi nek kagungan arta lah aku ki isae go sedakoh kuwi kok. Atau duwe kan gareng iki imane kuat ning Imron Mbuh. Kuwi ra duwe. Heeh. Karep mbok sedakoh apa? Ya kuwi mau. Kulit. Kulit benguk. Cik. Lagune sing dipilih apa? Cik. Nyaket karo ibu-ibu sing ana dapur. Ya. Oh ngaten. Pokoke neng kono kudu tahan PLK. PLK ki apa? Pulek. Oh. Wah. Ya lagune Slendro Pak Walik. Soale anu Mas Tokek karo Malik Sarung karo Kyai Singgol Modot iki ben melu nabur. Karo Mas Heri, Mas Heri. Mas Heri. Tokek karo Kyai Singgol Modot. Uri-uri tenanan lho Mas. Uri-uri tenanan. Iki pawange lho iki tenan. Kuwi iki wis kuwi. Iki wis dikijing kowe tak jugil ning kok. Sebrana. Tenan iki. Aku rene iki repot lho aku iki. Lah iya to. Gareng tralalat campur sari iki berdiri sejak 1918 sebelum Masehi. Kok kuat men lho Mas. Sebelum Masehi. Kate kuat men lho. Eh, rene, rene. Kowe iki lho ngomong kok kuatan kok nglirik. Selamet iki nyapa? Ora lah, berdiri iki kan nganggo sikil to. Lah iya. Oh iya iya. Nglirik sikil lho, sampean iki lho. Mula mula ta mula iki tak uri-uri. Pak ora tak pecat kowe. Ning yo aja mecati kowe. Ha. Jose ceklik monggo pasti mekol, mekol. Thank you.
Motor suun calon masinis kereta. Masinis kereta. Sampean milih sing ngendi penyanyi ini. Ya ya ganteng. Sing ndi? Wah, Lord J. Aja kesusu. Aja kesusu kok enggak salah pilihan koyo aku ya. Aja kesusu. Aja kesusu. Dimatke sik, dimatke sik, dimatke. Kowe ngapa sing ngedrap ngguyung wae kaya ngapa? Sing ngompori lak ya kowe to. Coba dipilih sik, dimatke sik. Iki sarjana teknik. Teknik mesin jahit. Tinggi. Nah, tinggi ayu tapi keterbelakangan mental. Tinggi. Nah, Mbak Erwin. Tinggi. Mbak Tini. Tinggi. Tuwek. Apa? Kok iso tuwek to? Oh, ditodomi kok. Ditodomi. Tinggi.
blessing dilek, blessing dilek. Wuduh, lor dewe. Sing iki, coba rene, rene, rene. Maju. Melaku gandengan, melaku gandengan. Gandengan. Ya Allah, serasi ya. Serasi. Kaya. Tes. Rak mboten dredeg to nggih? Melaku. Aman nggih? Digandeng Mbak enggak apa-apa ya? Iya. Arep shopping, shopping. Neng mall. Coba karo iki, Mas Rizki. Mas Rizki karo iki. Tengah-tengah karo iki. Karo iki. Ya. Karo Mbak Erwin. Karo Mbak Erwin. Nah. Erwin gandeng Mbak Erwin. Ya, karo Mbak Erwin. Piye, rasane piye karo Mbak Erwin, Le, Rizki? Ya Allah, Pak Bodong. Piye? Kaya arep anu, tidak piknik. Oh, pikniknya di? Piknik paling orang yang ini nonton bioskop. Paling daerah pelaratan kelaten. Coba. Ini karo Mbak Tini. Maju. Karo iki. Kok gen milih. Kok gen milih sing ngendidik, Rizki. Maju. Wes genah maju. Kami ke tinggo mikir. Ya. Dikandeng. Halo sayang. Ah sayang. Ya Allah, Mas Rizki ya. Piye ngawin kejaran. Aduh, Mas Rizki. Aku mau jenis perasa aku rapi enak. Erwin ngatek sik ta? Erwin yo ngatek ya. Iki mergone iki sing ditanggap kok, Nduk. Sing mergo ditanggap iki mergo iki ta. Oh, Rizki. Ya Allah. Wes pulih. Eh, kok pulih piye? Nah, gone tetak. Eh, madepe rana. Tangan. Oh iya, makasih ya. Tangan ini kok taruh balik kowe neh. Diamput kowe iki. Rek kok. Salim. Piye, tangane piye? Hah? Kasam. Oh, bartandur. Salim. Nah, sing kae. Nah, wis, saiki pilihan dengan hatimu yang mana? Nih. Cap cip. Tangan iki ngene masuk tanganmu ngene iki piye? Dudinge iki ngene ora ngene. Eh Mas, kuwi taren yo, taren. Anu timang. Jagongan karo sing ndi? Karo kancane. Arwin iki. Ditanting sik sing endi. Sing cup. Dipilih. Pilihanmu menentukan masa depanmu. Iya. Yang mana? Ayo. Iki nyanyi kok anggun. Hah? Tetap yang ini? Oh, oke. Digandeng dong. Digandeng. Oh, ya pensi, apa-apa. Ya, digandeng, ya. Kita mau TPA dulu ya, Om Gareng. Nah, digandeng, jak neng masjid, gandeng kurung wajan. Kita mau TPA dulu. Diajak lunggu. Kita ajak dulu ya. Ya, di sini. Jadi duduk di sini sama Tante ya. Tante? Waduh, konco TPA kok iso Tante. Sini. Iki, nyuwun pangapunten Pak, kumandang adzan toleransi sebentar, mangke bibar kumandang adzan pun lajengaken nggih. Neng kene sik. Enggak boleh nakal ya. Sudah tulisan di kanca-kanca gatra. Gareng dalala, Bapak Ibu bertamu. Ngaturaken ujug rawuh sebelgahan. Keluarga Bapak Tommy sinambit ngaturaken matur nuwun sanget. Nyunan pamundutan sampun pikantuk serat nawala ingkang lumebet wonten ing seto diu tanpa gelombang. Mbak Tini saking sinten menika? Mas Gareng. Dalam. Loh. Aku ki maca. Oh maca. Lek. Aku ra enek layang. Ngono kuwi maca. Ingkang lumebet wonten ing seto diu tanpa gelombang. Sapa Mbak Tini? Macane piye? Mas Gareng. Dun. Menengo. Aku ki maca. Loh. Mas Gareng nyuwun lagu Lewung ya. Saking Ibumu Kini. Yeah. Leres, Bu? Ibumu Kini nggih. Nggih, menika penatenaken ya. Ibumu Kini. Kanthi lagon kagem kadang-kadang Rido Tarmo Jurbandu. Kanthi bonus matur sembah nuwun arta 20.000. Kula tampi artanipun 20.000 ing kula konan tak kampangan ndak gondol tuyul ya, kula tunggale. Tuyule. Kira-kira. Iya, cocok karo kahanane. Yo, diaturke coba kaya ngapa pamundutan saking panpun ibu lan ugi kagem Raka Mas Doyo. Mas Bendot berangkat ya. Kecil-kecil
pasaran. Nggih, Bu, borong panjenengan panyaruwe dateng kanca-kanca gatra. Menika piyayinipun Gareng Tralala mitin saking Wonogiri. Wonogiri iki. Bu sinten? Ibu Mukini Kang Mas yang sakit. Oh, tembange le wong. Nggih. Bu Mukini ya, diaturi joget. Diaturi bosok. Nggih. Semeneng, Bu. Mangga, Bu, mriki, Bu. Mukini. Boten-boten nenek diamplopi, Bu. Mangga. Mukini, mangga, Bu, mriki, Bu. Ayo, mangga, ayo, Bu. Sabto Pandito Ratu. Bayangke nom-nomane. Mesti nom-nomane apa mau penyanyi menek-menek wit ngono ketok. Walah Dan, Kang Gareng. Mbokde-mbokde sun jayengan metu kabeh. TP-ne gosong lho Yu. Anu sademi merene nek. Sademi sapa lho. Sapa semane mau ki kok ngawur. Sademi. Sademi tunggale sing miliki kite kuwi. Oh, foto.
Waduh. Nggih, ban joget kok awake ngembun. Oh, keringet tak kerembun. Wah, kok ngembun piye? Siap-siap. Foto. Terima kasih matur suwun. Heeh. Menika pun aturaken pamendutan saking panpun ibu kula, mugi dhateng jam saya lumantar pametri budaya Jawa arepi campur sarinya Indonesia. Gatra Gareng Tralala sinengku yang kalbun Aan Production Video Shooting Mbah RPR Audio Sound System Ganorem. Sepeda malih ngaturakan wujeng rawuh para tamu ingkang katembir rawuh estu saking keluarga ingkang hamba dulu kromo tawi ingkang hamanggu gati yipun bopo taumi sarimbit ngaturakan matur sangat awet karwan panjang soyo babri sampun cawat asto kalbun bapak ibu abang rawuh mewah ingkang hamba gati lajeng kemauan monggo pun aturi pinalangga kantis kecombok menawi saking katang-katang kridot darma jurbantu caos lalatos datang jengal dari sami monggo lajeng kemauan pun rahapi kadere akan saking katebian keluarga ingkang hamba gati sinambi mirsani campur sarinya Indonesia Gatra dari Wonogiri sukses Gareng Tralala jeng ayu tari. Gareng Tralala. Gareng Tralala. Nggih. Dikasih lagunya Yo Wes. Yo Wes Dek, Yo Wes. Wes urung to, Dek? Wah. Wes urung to, Dek? Wes urung. Wah, ya sakarepmu to, Gong. Yo, kaya apa? Masih ada beberapa lagu lagi persembahan kami dari Gatra Gareng Tralala. Sak Jose. Goyang aja Pak Dari, ya. Ah, yeah.
Jaya maju le. Medot mana ya? Ya baik. Prabowo kaya ngopo? Si Warakasi sosok beluk. Nah, inget tiran jernih. Burung kaya ngopo? Bocah mencep. Waduh, demes men ya tau. Lu ngeces. Waduh, jenis. Sing tengah Mbak Erwin coba kok ngomong Mbak Erwin. Di? Sing tengah urung, ake. Erwin, ake. Kaya ngopo? Si Warakasi sosok beluk. Wah, salah. Piye? Bengesan. Waduh, jan wis lebet dingir. Gonamu. Aku rasah ngundak tuman kok. Heeh. Kaya ngapa? Turun jingkrung. Wis,
Karena yo kena akademi, pandemi. Enggak Pak Tokek. Nah itu Ratu Tokek yang tekek. Alhamdulillah. Nggih, matur suwun Kang Gareng. Pikanto sasmito saking warga ageng Darjo Wonogiri. Kalau Pak Darto badhe ngersakaken dono swanten. Alhamdulillah. Pisumbang lagon kanthi lagon wonten Roro Jonggrang. Nggih. Dulur saka Darjo. Terakhir pentas. Pak Narto nawa sinten wawon? Nggih, monggo Pak, tidak mriki Pak. Panggil saja loh, Kang Gareng bonus 50.000. Walah lah. Saka Pak Narto. Nggih. Juragan bakso. Monggo Pak Narto. Monggo monggo Pak Narto. Tindak mriki kula kula aturi. Monggo Pak Narto. Kula sakonco mangan kosi. Bapak Narto kula aturi nyanyi Pak Narto. Nggih. Monggo Pak. Anduke kaya sopir becak. Pak Narto winujeng sonten. Nuwun sewu. Kula mboten sa lara jonggrang niku. Lah napa sakersane panjenengan miturut keyakinan panjenengan. Lara jonggrang niku lara jonggrang kowe panteni kok. Aku dhewe kirangan kula dhewe mboten ngerti kok niku. Panyuwunan saking Pak Narto kalau wau saking Darjo Wonogiri. Kula manut jenengan. Niki ora kudu lara jonggrang niki yasinan menisa, Pak. Nggih saged niku, monggo. Sing pripun? Mangga. Roro jonggrang kowe pancen tenan. Ayo niku ramukan. Nggih, ngoten niku. Pun rencangi mboten niki. Nggih, kalian kene kula. Oh, penyanyine jenengan mirip sing pundi? Sing pundi? Sing pundi? Yo, Mbak Erwin, yo. Sing ayu tuwek ra apa-apa. Yo, Mbak Erwin maju. Esok matok ala sore matok. Bola bali matok. Mbak Erwin ayo dipatok. Campur sari tralala. Oh, alhamdulillah. Enten anu Darjo mriko. Kok ngangge mic to Pak De? Kok kerep nang gonku no. Aku sing nguasani baben kowe kerep rono. Ban urung bayar kowe. Dadi jenengan iki pak-pakane baben. Alah, ya ngono bener. Enek mbok-mbokane baben. Iya. Oh, alah nggih. Lagune Roro Jonggrang. Niki ya Pak penyanyine. Yeah. Sing dikersake Pak e tuwek ra apa-apa penting ayu. Yeah. Lah Mas padahal aku ki sih perawan lho Mas. Kok tuwek lho. Perawan Pak niki. Perawan. Ning perawan kulite, apa? Kulite pendak dina kudu disetelika. Yeah. Wah. Nek sak nomor 4 kan ada 3. Pun 3. Nggih. Lanjutkan. Tak dukung. Oh iya. Bagus itu. Wah bagus, yang penting nanggap ngono wae nang. Langgap. Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Jenengan Bandung Dlontong Woso. Bandung Bondowoso. Bondowoso. Niki Roro Jonggrang. Nggih. Kowe lara kuning kowe ya. Kowe penyakit ya, Mas. Nggih, pegat. Kesarengan Pak Narangkat.
Yeah. Ya kok biaben wae. Wah. Seragene piye? Nek ngawi 300, seragen 200. Ya, pilih sing pundi niku? Pilih sing 100. Wah, nggih. Yo berarti mbak. Yo ora apa-apa, karep yo agek musim pandemi kok. Semangate Pak Narto. Jos. Petok banget iki nyambut gawe makar yo tetep semangat. Iya, lancar ya Pak usahane lancar. Alhamdulillah, Pak. Jual baksone wonten ndi? Ya, ada banyak. Di mana-mana ada? Di mana-mana. Bakso napa, Pak? Wahyu Wonogiri. Bakso Wahyu Wonogiri. Ada 20. Amin. Ada 20, hebat, luar biasa. Nggih. Niki jenengan punya outlet bakso 20 ya, Pak? Iya. Ya. 20. Jenengan iki aku kok. Lho, lah sinten? Lah sinten iki, Kak? Lah aku ora ngerti to, Mas. Oh. Oh, sing joget tau niki sing ngene. Sing joget ke mau. Heeh, joget kowe nyawer 50 lho. Niki karyawane sing joget to. Anak buah. Lah anak buah wewani 50 sejagane urung. Sejagane urung. Iku wani pira ya. Iya ta. Lho nek juragan iki tetep carry. Jare transfer ya. Pak juragan bakso ngawi bawa mboten. Apa iso? Nggih mang bawa. Monggo Pak. Bawa tambah 1000 lek genah iki. Bawa dadi 100 iki. Ya. Nggih monggo. Bawa pira? Selindro lho Pak. Nyang-nyangan apa toh Mas? Lah iya. Bawa piro ngono iki? Lah wani pinten Pak? Wani pinten? Gegarane. Wah, ngertine petal bakso. Ha iya. Ngertine mung nyotot kok ya. Sak sak protes-protes mi tetep kalah ruang di duit. Sak. Nah, pokoknya manut. Tetep meneng wae. Sing penting turu tono perkara bawane pelok barang, kembange slendro. Bawane 100, heeh. Sing penting kas moro 100. Masuk ngono wae. Slendro ngerti pelok. Ora ngerti slendro pelok, sing ngerti pate nglindingi bakso. Bakso. Nyelot-nyelot. Jenengan kersa? Nun. Beto. Beto napa? Bakso. Wah, aku ya gumun Pak Narto anggen pun jualan bakso ki sedina entek 10 Kintal. Kilo. Oh tenan lho. Iya iya. Gandeng tresnane karo bojone Pak Narto sing mah rakitan loro mesti ya dingengei. Jagong wis digowo. Wah, percaya kae.